pambukaning warana kalen ya playaping ngaluyup mangkono Sang Prabu Puntadewi imbal pangandikan dering purna anggenipun imbal pangandikan ketungka ingkang dados rawipun utusan saking Kahyangan Suralaya kawit wonten ing Kahyangan Suralaya wonten kedadosan prahara gedhening gara-gara ngrekake bali marcupun demaning Kawah Candra Dimuka Tanyayan jomplang-jomplango kacarita praptanira Sang Hyang Yamadipati tumedhak wonten ing kraton Prajamarta. Potolon ger ana diwaca kaget. Tidem jroning pananggelan Wadyagung tanpa sepawa kaprabawan dening Sang Narpa mangun kaunengan lir wawa sing toga cipta Wong ilahi ngawi genamastu nama sidhem sekaring bawana langgeng Potolon Puntadewa kaget ulun Sang Hyang Yamadipati ingkang mrapta ing kraton Ngamarta nggir Sra paduka pikulun paring wing wayah ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk pikulun iya ndatampa nggir Puntadewa sira ngaturna bekti marang ulun ora liwat pangestu ulun kita tampanana Puntadewa inggih pikulun dat kapundi sing dadosaken jimat paribi ya muga-muga wah Dewa Yamadipati medhun ngercapada ing kraton Ngamarta Prabu Swagung ngaturna pangabekti marang Dewa Yamadipati iya Bimasena sira ngaturna pangabekti marang jeneng ulun trima kanthi banget pangestu ulun kita tampanana Bimasena wah kapundya nang bun-bunan Ragalana kegembandayanana
Mustika rip kemuliaanku. Muga-muga nggih Werkudara ya kepareng kula ngaturaken pangabekti katur konjuk Repon Paduka pikulun Yamadipati. Janaka wong bagus ndatampa kula pangestune jeneng ulun kita tampanana. Janaka inggih dat kapundi sing dadosaken jedimat. Ingkang wayah kula punah kula ngaturaken pangabekti pikulun. Kula pun sadewa ngaturaken pangabekti katur konjuk Paduka pikulun. Ya kembar kita ngaturna pangabekti marang ulun trima. Pangestulun kita tampanana inggih dat kapundi sing dadosaken jejimat. Kula tampi kula pundi sing dadosaken jejimat pikulun. Ya muga-muga mestine padha kaget. Kita Gunung Boyo tau kawistara njanur gunung ulun nang gone Prapta gawe kaget marang para titah. Ojaran lho nggir. Biasane ya ora kaya kiye biasane. Ning wong genah ojaran ya maju tak gentar membela yang bayar. Aja pada kaget sing ora kulina anggerana ya Madipati medun ngerca badang nganggo model sing ya kakiker. Rongas pangas sing penting dadi pender. Bathara Wasis. Bathara Nung wis pokoke semeneng bae sing penting dadi pender. Inggih pikulun saestu pikulun kagiat raosing manah kula dene Paduka Sudi tumedhak wonten Ngersapada menapa ingkang dados darunanipun keparing dawuh dhateng ingkang wayah pikulun suawi dipun medharaken. Iya nggih. Aho engger wis kangen karo aho engger. Oh. Pindho kumbang pengajap ring tawang susu ing angin ngendian gone tawang kalian kamu terbaik kontol malayang. Arep kandha ilatku kaya kaku temen nggih. Puntadewa ewuh rasane upama puneyang bloko karo Puntadewa. Pikulun monggo klaturi blakotang baris kuris bloko suta kewala. Menapa sumedya paring pidana, menapa sumedya paring ganjaran. Wah. Aja duwe rasa ewuh ya Madipati kakengku. Ana dewa nganti tedhak ana Ngersapada, mbok menawa mundi marang ratuning dewa ayu. Bloko wae pait getir arep tak lakoni.
Iki mengkene ya ngger Puntadewa. Nggonmu mangsa semedi kuwi mau nukulake gara-garing Kahyangan Suralaya. Kahyangan Suralaya kongsi rengap sunging Lembandini balas Murakaca jomplang-jomplango. Kawah Candra Dimuka ndet belegetopo ginodhok menceng waja galagil. Widodara widodari akeh sing padha nandhang gerah rungsang. Malah seweneng widodari ana sing kelambine keseseken ora medheng. Nganti seret arep mutah kuwi ya ana. Ya saka gedhening gara-gara lho nggih. Mula nganti jeneng ulun kuwi mau pinercaya dening Hyang Pikulun Bathara Guru supaya golek entuk sumbering gara-gara. Bareng tak taliti kanthi permati dudu perkara dayaning matu kayu kang mencorong mawa pengaribawa. Pusaka ingkang datan kewerangkanan nanging tuk sumbering gara-gara ya katimbul saka dayaning Puntadewa lan para Pandhawa anggone padha genturake tapa lan mangsa semedi. Ana dandang tekane saka sabrang dandang cucu Kirawasi Pola sari laring dandang aja nyucuk Sri Sedono nyucuk sarap sawane wong kang kenang Sukerta Sukertane larungan segara kidul ojeng nomore kono Kopi kulon sewlepat keparing wambedana tangguling samudra pangang sami yen to panci timbuling gara-gara ingkang tumempuh wonten Kahyangan menika dayanipun ingkang wayah Badoka Sendal Mayang kula menika nderek Padoka patrapaken pidana ingkang wayah kula menika nderek pikulun bener Puntadewa. Kejaba kita nggenturake tapa mesu budi banting raga kuwi nimbulake gara-gara kita kuwi luput kalawan dewe Kahyangan ing atase kita kuwi rak mung titah Ngerjapada lho kok wani-wanine nganggo jeneng Puntadewa dewa kuwi rak kudune duwe panguwasa ing Kahyangan mula kang saka iku kanggo srana nyirep gara-gara ya arep abot rasane ngati mayuh melu marang ulun. Dina iki tak jemplungaken nang kawah Candra Dimuka dadi hitiping neraka jahanam.
mampu paling bang pintulu aji salira nglotumong kodhek wong simbaran dodo yen ngendika gereng-gereng kaya guntur yate panenggah Pandhawa mawa sindung yen lumari wah ya Madiwati kakekku Bodolon Werkudara kepiye lenggah ngapurancang sajake kaya ora trima yen kakangmu Puntadewa duwe keluputan bandur bakal tak pidana nggih mulai pripatmu jembringna talingamu Pandhawa 5 lirik kaya antiga sapetarakan pecah siji liyane ngrasakake rekasane barep kakangku wajib Werkudara kang bebela sing luput dudu Werkudara sing luput Puntadewa sing arep tak pidana ya kakangmu si Puntadewa nanging aku rumangsa dadi sedulur tega larane ora tega marang matine aja marep kakangku ingkang bakal dirangket yen pancen marep kakangku sing arep dirangket aku wae dadi jole krinjungen sikilku rangketen tangan usan gawe aku nyemplung neraka jahanam ben ketemu karo Pandhu bapakku ora dadi opo Mastuna Sidhem Werkudara ya Madiwati kakekku piye kawruhan ana ya nggir ulun ki mung sederma diperintah utawa dikongkon supaya nyemplungna Kawat Candra di muka kakangmu Simbarep nanging anggone Bathara Guru perintah kalawan ya Madiwati mbok menawa kena diwakili aja kakangku yen pancen Bathara Guru kepengin ngrangket marang Puntadewa nyemplung kawah wis Bathara Guru kon medhun dhewe ketemu kalawan barep kakangku aja mung isane kongkon nanging dewa ora tau gelem medhun ana Ngarcapada enggane ana tetembungan gutuk sela gutuk balang sela watu yen ana watu mbalang karo wong ki sing luput dudu watune lho nggir ulun mung sak derma dikongkon yen pancen Werkudara kuwi mau saguh arep makili kalawan Puntadewa ora bisa nek mung badan pribadine Werkudara ibarat siji lirune kudu papat upama pun eyang kuwi mau nampa dukaning Bathara Guru kuwi ora kebangeten le nampa duka dire siji jole papat kepiye yen barep kakangmu sing nampa paukuman ya mung Puntadewa sing arep dicemplungna kawah. Ning yen pancen Werkudara sing arep makili paukuman, aja mung Werkudara. Yen perlu Janaka kembar Nakula Sedewa lan si Werkudara sisan gawe. Dadi wong siji ijole papat. Kira-kira kepiye? Ayo Janaka Nakula Sedewa manut tak gendong munggah kayangan. Ayo Gir, manut kalawan kule ya. Suwawi kula diraken Kakang Mas.
legek-legek Sang Prabu